sirep-sirep adem asrep. Adem asrepe wong para prajurit. Mila saking menika dumateng para prajurit sampun siap siaga wonten ing tengah palagan. Lan dumateng para dalang-dalang sampun siap siaga. Inggih menika sak ngobong menyang utawi panjenengan saged priksani supados meneng. Nyuwun kali Gusti Allah Kang Maha Kuwasa supados kasembadan ingkang dados sedyanipun. Para prajurit-prajurit sampun siap saha wonten tengah pelakon badhe dahar kahormatanipun dumateng para prajurit sedaya. Kita saking kita saking bangar bangkitan bangkitan sampun nambah tambah sampun boten serantos ados menapa mangke asripun dahar kahormatanipun. Thank you.
Thank you.